Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Ana bocah lagi umur yo SMP lah, Mas Gery. Asmane Dik Kusuma. Nah, minangka sing bakal ngendangi langgame. Wah, ya. Kaya ngapa? Adik Kusuma sing ngendi piyayine? Ayo, le cah bagus ndang mapano ning nggon kendang. Yo, dihormati sik yo. Duduk. Duduk. Monggo, Adik Kusuma. Kusuma iki lagi kelas loro SMP yen ora kleru ya. Ya, ayo kaya ngopo di delok utawa di tes kendangane kaya ngopo. Ya aja dites iki paling ora ming wujud apa jenenge partisipasi kaya triku. Lah iya, heeh. Ning sing jenenge seniman kuwi sing paling baku lan paling penting kuwi mental kok, Mas Gery. Trampila kaya ngopo, apik kaya ngopo, pinter kaya ngopo, nek mentale ora tekan ya mesti bakal ilang kabeh. Ya Dik Kusuma, ya kaya ngopo nek sadurunge tepuk tangan dulu untuk Dik Kusuma. Wah, jani merupakan generasi sing luar biasa. Ngono ya, semoga-moga kendangane apik. Iku nek apik melu aku cah bagus. Sing gedhem iki sing isih gampang dafusi. Sing ora ngerti duit. Aku sengit ya sira yoga-yoga tuwa iki. Jan. Marai ngelongi jatahku ya. Iya, ya ora kaya ngono wong sing jenenge. Jenenge nyambut gawe iki ya kudu di apa jenenge wono akeh didum sithik, ana sithik didum sithik. Lah iya. Lah iya kaya ngono. Ayo iki di bawani sik caping gunung ben supaya radin saka tak jaluk saka Mbak Siswati kono sik ya caping gunung. Ayo nak saben bengi terus do siapke gawe parian kanggo desa sambil legi ya. Saben cekel karo Dik Kusuma. Nulah. Kelingin tak kelingin tak kelingin tak. Sutung sut. Ya ora iso nek cah semono kok kon nyutung-nyutung. Heeh. Wis ana nek wis SMA ya. Mula to ajaran-ajane ora apik to. Ayo. Yen memajang sabar deh. Ya lek ngabane bang wae merton hon tak
tang tang ngono balene yo kembang was waton ah kleru to ora apa-apa jeneng lagi ajar iki kleru kuwi hal sing biasa ngono. Kene iki namung bener wis kulino. Iya, yo. Geser, geser, geser. Yo. Pacetan. Wah. Sarwi. Wes kok ya. Panas. Panas kok. Yo. Panas. Tian. Ah, Tro. Iki ngene, awake dhewe nek apa jenenge? Urwake gamelan semene akeh iki gamelan kuwi fungsi dan tabuhane dhewe-dhewe lho Truk. Kok iso? Heeh. Sik jenenge dembung kae tabuhane kudu dipendel cueng-cueng ngono kuwi. Saron kuwi dicacah ngono kae. Ngono. Nek kempul karo gong. Kempul karo gong kuwi dijagur diep ngono kuwi kempul. Kenong, kenong ditutuk tutung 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 ngono. Nek bonang, bonang lo ya cok digembyang, cok dipipil ngono. Ngono. Nek rebab, rebab ku digosok ngono, digosok. Iya. Siter, siter diuwek-uwek. Cing-cing-cing-cing-cing-cing ngono, diuwek-uwek nek siter. Iya. Ngono. Nek kendang, kendang ku ya sok dikeplak. Sok ditabok. Sok disutung-sutung, nah. Sok dipipil entong tak ngono kok jenenge dipipil. Arek sinden. Sinden kuwi komplit. Ya sok ditaboki. Sok dipipil. Sok digosoki barang ngono. Sok kadang-kadang ya sok diwek-wek. Kuwi ya werna-werna kok ya. Ngono nek sinden iki nenten abu carane dhewe-dhewe manut kebutuhan. Iya. Ayo, gek parian. Wis durung tangi mau wis ya. Iya, parian kok. Tuku ragi. Tuku ragi. Cemplungke sumur. Lho, nek sumure pahit kabeh. Warga sambil legi. Mugi tambah makmur. Amin. Ayo, geser, Jul. Entuk panganan. Apa? Entuk panganan. Entuk nendi? Lenggawa disunggi. Weh. Mugi murah sandang pangan. Warga sambil legi. Amin. Apik. Apik kabeh iki ngono sing dledek. Heeh. Kowe iki sing tak anteni kok mesti dledek-dledek to kok. Lho saiki nang dledek iki ya wis. Ayo, Tan. Ma'am roti. Ma'am roti. Dicocol uyah. Roti kok dicocol uyah itu rasanya piye sih? Dicocol ki piye dia ngapain to? Tan. Kosa katamu ki mbok sing bener. Ngono bahasa ki mbok sing ngajari nganggo ejaan yang disempurnakan. Ma'am roti kok dicocol. Dicocol ki, dicocol banyak ngono ki dicocol. Hah? Kok malah wah kuwi aku bosok tenan kok lambe. Mama dicocol ki diapake? Dinunul-nunul ngono kae. Ayo.
dinunulke nanti mau ana uya rembut kena kae terus atine dinunul-nunul. Mugi warga sami lagi dinunul uya tambah berkah. Amin. Ya, tak kira warga sami lagi dinunul uya. Ana pahit taune asin kabeh. Ya. Ayo, Fia. Jeruk legi. Jeruk legi. Tuku neneng asem. Warga desa sambi legi. Ayem tentrem. Amin. Ya meskipun pariane iki jane ya ora masuk akal. Ngasem nggon pasar burung kok tuku jeruk nang kono. Kuwi ya jenenge wong kurang gawean. Ha iya. Nek ya semen jenenge wae parikan. Ha iya. Sing penting penonton guyu. Karo dongane sing penting apik ya. Ayo diteruske mau tekan sapa ya? Kayu Yul. Nano nano nano. Panas udan. Udan panas leng-leng-leng. Caping gunung. Ya, terus Natyan. Natyan wadon sarat yo para suling kumandang sarane dalan sepur dilumpati ngajur kumur ditekati kumur ditekati. Terus ke langgame dan dikendangi karo Dik Kusuma. Dik Jeman Yeah.
wah. Ya matur sembah nuwun. Wis dipinangkani iki mau wah. Tepuk tangan untuk Dik Kusuma sekali lagi. Ya. Sesuk. Wih nggih sami-sami. Wah ngene iki lho. Unggah-ungguh sing apik kok ngene iki lho. Pak Catur matur nuwun. Nyuwun pangapunten lho. Wis kendangane apik wis nyuwun pangapunten. Lha ta. Beda karo kanca-kancaku. Nabok lerewe yo etel wae. Ngono. Iki lho. Tak cilik wae ngerti sopan santun wis ling kendang apik bener wis nyuwun pangapunten. Apik kuwi. Tindakno selawase to, Lek. Aja tiru kakang-kakangmu. Ya. Ya matur sembah nuwun Dik Kusuma. Ya semoga-moga esuk iso diteruske keterampilanmu. Umpama gelem ya esuk mlebu neng sekolah menengah kerawitan Indonesia. Ya. Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen.